Mafia Sholawat. Ben. Iki judulnya Wedaran apa Mas? Wedaran ngono Mas. Bagian jamasan. Jamasan. Nah. Wedaran iku etok meneh yo penjelasan iku damel adicara jamasan iki sing sampun berjalan ke berapa berarti niki? 2 hari. Kedua nggih. Dua kali. Kedua kali berarti nggih. Kedua kali. Nah niki kan ceritane nggen Panji nggih Paguyuban Tosanaji kan tasik prai etok meneh yang mewakili ngoten. Nah niku enten perwakilan saking ketua niku Kanjeng Edi Belang niku perwakilane Gus Arif Kabunan niku. Niki nderek tepangan ingkang dereng tepang kula mengke tanglet rencang nggih. Kula badhe nepangaken rencang-rencang kula sing dereng kathah dipun tepangi niki Mas Edi nggih. Mas Edi niku Belang perwakilan saking Panji Paguyuban Tosanaji. Lajeng niki Mas Ilham griyanipun Patebon niku rencang kula saking JRA nggih Jamiah Ruksana Swaja kaliyan Mas Busari. Tlatai pundi Mas? Tlatai saking pundi? No, saking Purwosari. Oh Purwosari nggih. Saking Purwosari. Oh sampean padha Purwosari ora anu ne? Purwosari Patebon iki Purwosari Sukorejo. Nggih. Ngoten. Nah, lajeng niki saderenge keris-keris niki sanes ngen kula niki titipan sedaya wonten sing Ler enten sing Kabunan enten sing niki Bejen niki Teguru nek niki. Panembahan Badranaya, Alpin Badranaya. Nah niki ingkang lintu saking enten sing Leri enten sing Kabunan enten sing Belang enten sing Bejen sing ngen kula sing niki sing teng inggil niku. Nah, terus jamasan ingkang sampun lumampah kaping kalih tahun punika tahun kapungkur nggih wonten mriki nggih malam setunggal suro nggih. Nggih sami malam setunggal suro ibaratnya nggih pun agenda rutin niku tahunan. Nah, terus ingkang dipun artosi jamasan niku sami kados siraman. Nah, mung bahasane diperhalus ibaratnya nek keraton niku labuhan, nek awake dhewe niku larungan. Lah nek keraton niku jamasan, nek awake dhewe siraman. Nah, mengke nek ngen keraton niku namine wilujengan, nek nggon dhewe jenenge slametan. Nah niki jamasan niku ya ibarate gampile niku nggih siraman. Dados nyirami pusaka niki setiap awal tahun, hari pertama tahun. Ibarat ingkang dipun wastani duwung utawi keris niki sampun manunggal nyawiji dhateng ingkang nggadahi ya. Pramila dipun jamas, dipun siram niku sami kados awake dhewe nalikane enjing-enjing nggih awal hari niku siram ngoten. Ibarate damel menawi awake dhewe damel resik raga niki nggih sami damel resik ragane pusaka utawi duwung utawi keris nggih. Terus ngoten. Pramila nggih saene teng awal tahunipun tahun Jawa Islam menika Suro utawi Muharram. Nah, amargi menawi tiyang-tiyang ingkang kejawen murni niku mboten ngasta ingkang dipunwastani Suro utawi Muharram benten melih. Niku ngangge biasane kalender Aji Saka niku sing biasa dipun beto kalian umat Hindu. Nah, menawi ingkang kejawen murni niku mboten ngangge Muharram. Menawi Muharram niku kan saking Arab nggih. Jadi nama-nama hari juga dari Arab nggih. Enten Senin, Selasa, Rebo, Kamis niku saking Arab. Menawi saking Jawa niku enten sing Dite, Somo, enten Anggara. Mungkin enten napa meneh Buddha, Respati, Sukra kalian Tumpak niku nama-nama hari ini. Terus ngoten. Dinten apa? Bulane nggih mboten enten Sawal, mboten enten Sapar, Muharram, Suro mboten wonten benten malih. Lan iki kita ngangge kiblatipun Keraton Jogja kalih Solo niku kan Islam Jawen nggih niku ingkang pendirinipun Panembahan Senopati ingkang
wonten sareanipun wonten ing Kota Gedhe menawi sebelahipun niku Sultan Agung ingkang sareanipun wonten Imogiri. Nah, terus ngoten. Dados tata cara saking jamasan nggih menika mengke keris niki dipun napa telesi kalian toya jeruk rumiyin niki fungsine damel nglunturaken minyak. Amargi mengke nek langsung digebyur niku antaranipun minyak kalian toya niku kan boten saged dados tunggal. Ibaratnya awake dhewe isih pliket didusi kan keringet njur didusi kan ibaratnya ora mlebu nang kulite kan disabuni sik ibaratnya ngoten. Mungkin nembe dipun jamas utawi dipun siram kalian niki tirta arum nggih. Ingkang sampun dipun campur kalian kembang telon warni 3. Nah niki mengke nggih toyanipun kula mendhet saking 7 mata air pitutuk mengke kalih ditambahi niku Habibe Mbak Abut niki ditambahi 3 ya kalih Habib Imron kalih Habib Ropi Habib Dendi niku ditambahi 3 niku. Nah niki kula pendhet riyen nggih ingkang setunggal wonten tok nganggrung niku saka Mangli nggih. Lajeng tok ngen ngrancah iki sing pinggir adosan wonten sendang kuarasan saking Muneng Candiroto niki tok pahit niki tok anu Bumen ceritane. Lajeng niki tok Binangun Tegal Pekaringan niki wonten Kali Dukuh. Lajeng niki saking Umbul Jumprit kalian saking Sedandang Seberuk. Nah ngeten. Iki dados total 7. Awalipun saderenge kula mboten enten niatan badhe mendhet toya 7, kula karepe toyane setunggal mawon mungkin wadahe sing 7 ngoten damel gampange. Tapi kok dilalai wonten rencang mriki enten penemuan, mboten penemuan ibarate ngrumat kembali nggih saking sesepuh niku dipun amanahi ngrumat Kali Dukuh niku pundhanipun Mbah Basataka niku kalian enten teng cakete enten tok wujudipun sumur ingkang dipun wastani Sumur Binangun Tegal Pekaringan. Sumur Binangun ya, sumur niku ya tuke niku Binangun niku sing dibangun, Tegal niku teng-tengahe Tegal nggih, Pekaringan niku sing damel karing. Nah, iki saking isarahipun Pak Yai Hafid Romli nek mboten nglintu niku saking bojo sing nek ceramah biasane nggo wayang niku. Ngoten. Nah niku kula mendhet toya teng mriku. Lajeng kok pun niki kula cekapake setunggal mawon ngangge tok Binangun Tegal Pekaringan niku sampun cekap mengke wadahi 7. Lah jebul kok wonten ujug-ujug enten rencang nika damkar nggih, damkar teng Kendal kaliyan PM nggih, polisi militer nggih, provos saking Semarang, saking batalion Macan Kumbang Semarang kok napa ngejek teng Kemanggung kalih teng Wonosobo ya. Sekalian kalih adus teng Jumprit kalian mendhet tok niki 1 malam angsal 6 niki. Dados mboten nejo tapi pangestune kok njur malah angsal. Nek nejo malah mboten panggih. Kadang ngenten tuke mati bareng sinten sing tuke mati niku. Sing tuke mati ki sapa? Tapi malah mati kan apa? Kurukan apa piye? Nek terang mati berarti. Nah, nek terang mati. Nek sing terang mati kan mboten saged nganu nggih, dipendhet damel jamasan nggih. Nek damel adus sing saged tapi nek damel jamasan kan mboten saged. Nah salajengipun dipun jamas mengke dilap kalian kanebo, mengke lajeng disambung kalian tisu, mengke disambung meleh kalih hair dryer. Nah sasampunipun kalih hair dryer nembe mengke diparingi minyak niku minyakipun minyak cendana mengke pengencare kalih minyak singer, minyak sing teng mesin jahit niku. Nah niku nembe saged diangin-anginke meleh, nembe saged mlebet teng warangka ngoten niku. Niku urut-urutane. Dados nggih simpel misal di lampahi wonten griya piyambak nggih
saged mawon. Nah, ngoten. Nah niki wonten sesaji ingkang sampun nate kula nganu nggih bahas nate dongeng dobos critane teng nganu teng Sayet Tope riyen Tope Asegaf. Banteng Kubro. Niki ingkang setunggal wonten niki tumpeng nggih. Tumpeng niku warnanipun petak putih. Nah niku bentene kalih tumpeng sing kuning. Nek sing kuning niku kan damel syukuran, damel wilujengan, misal kados mantu, terus kados ulang tahun, milad nggih. Ngambali warsa kalih bangun griya niku biasane kuning. Nah, kuning niku simbole prodo niku emas, simbol harta, simbol kekayaan, kemakmuran, kerejekian. Menawi petak ngoten simbol tiyang kang tasih tirakat utawi tasih lelampahan ritual adat, terus biasanya ngangge putih. Nah, lajeng putih niki menawi tumpeng ingkang leres niku kedah wonten sega golong. Sega golong niku sega sak kepel wonten ing sekawan pancer, sekawan kiblat. Wonten sing ler, mungkin wonten sing lere ndi to? Niku kilen, mriku wetan, mriku kidul. Lah niki ler niku sak kepel. Niki ingkang nglambangake sedulur papat 5 pancer. Pancere ingkang tengah niku ingkang nguntuk niku madhepe tenginggil niku simbol saking jejeke laku, jejeke manah kalian tumuju dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Nah, kados ngoten. Mengke sega golong niku dados pengawal sekawane, kados manungsa mengke gadah sekawan pengawal. Terus ngoten. Gadah sekawan nafsu. Ya menika nafsu lawamah, nafsu mutmainah, nafsu supiyah kalih nafsu amaroh. Enten sing ngejek dateng amaroh nggih emosi, marah. Mungkin enten sing ngejek teng supiyah nggih niku sing ngejek teng keindahan, teng jabatan. Mungkin enten sing supiyah alwamah. Enten sing ngejek teng kenikmatan indra nggih makan, minum, sak piturutipun. Mungkin enten nafsu mutmainah ingkang ngejek dateng ibadah, nafsu mutmainah. Menawi dipun jlentrehake malih kados ingkang sampun kawula nate dongeng dobos niku, jalma utawi menungso titah niku gadah sekawan sedulur nggih menika ingkang biasa dipun wastani sedulur papat. Sedulur papat niku wujudipun kakang kawah hadi-hari rah kalian puser. Kakang niku kan kakak nggih, kang masih dhewe niku sing lair sak derenge kita lair nggih menika kakang kawah niku air ketuban. Nalikane lahiran sing medarian air ketuban. Pramila dipun wastani kakange dhewe sing lair dhisik. Niku sing tugase napa? Tugase ketika seorang ibu mengandung niku kan enten cairan-cairan sing nek dhewe mlaku dhewe loncat-loncat mboten poclak ora jeblok. Nah niku mulane fungsinya kakak adalah melindungi kita ngoten. Lajeng adi-ari adine dhewe niku ari-ari niku sing damel pengantar nutrisi nggih saking ibu dhateng kita. Pramila si adik niku kan ibaratnya gawe kongkonan, mulane dhewe nek duwe adik gawe kongkonan ngoten niku. Kakang kawah adi-ari rah lajengipun rah niku getih niku ingkang sebagai pengantar nutrisi saking ibu dhateng kita. Mengke pas lahir nggih medal, mengke kita gesang wonten alam donya nggih tetep dikancani kalih ingkang dipun wastani rah utawi getih ingkang terus-menerus mengalir. Niku unsur air ingkang wonten manungsa. Lajeng puser, ingkang terakhir puser. Nah, puser niku nggih sami penghubung antara energi si ibu kalian energinipun si bayi utawi si anak ingkang dipun beto awit kita lahir tumuju mengke kita kapundhut. Terus kakang kawah hadi-hari rah kalian puser. Lajeng sekawan iki nggih nyimbulake nggih niku wau lor kidul wetan kilen. Mungkin enten wernine nek teng sastra jendra niku kados ngeten nggih niki enten sing abang, enten sing putih, enten sing kuning, enten sing hitam, enten niki.
Nah, lajeng sak sampune niku wonten malih niki enten ingkang dipunwastani palawija, pala kesimpar, pala gumantung kalian pala kependem. Nah, palawija niku sing ditandur teng Tegalan nggih, teng ladang ingkang saklintunipun pari, saklintunipun padi. Lajeng pala kesimpar niku ingkang mrembet kados timun, waluh, jipang niku mrembet. Lajeng wonten ingkang gumantung sing gantung sing gondal-gandul niku. Niki kados kates gawa. Lajeng wonten malih apa mengke kependem niku kados tela, pohung, kimpul. Lajeng wonten kendi nggih, niku enten kendi. Nah, kendi niku kosong niku rada sentet soalnya kados ngadun niku kan sentet. Niku simbol tirta, nyimpen tirta kados menungsa wonten ing nglebete nyimpen tirta nggih getih. Nah niku ingkang dipun paringke wonten mriki niki adicara jamasan niku damel ngademke energi saking yoni utawi nek cara apa jenenge cara Islam Arab-Arabe kaya kodam ngoten, tapi nek cara Jawane yoni daya niku damel ngademke niku diparingi kendi ingkang wonten toyanipun. Nah, iku sami menawi dipun paringi wonten sarean kuwi ibarate kok kayak kendi dhuwure niku ya mboten sing ngisor ngombe mboten, ananging damel simbol wujude istighfar, wujude nyuwun pangapunten sing teng ngandhap ibarate kayak duobong. Lah niku dipun paringi toya damel ngadem-adem. Niku sak sampune maca tahlilan diparingi kendi. Sami menawi wonten cok bakal niku wonten biasane sing damel sesaji ingkang dipun pendem nalikane miwiti hajat, misal mlebeti griya utawi mulai napa namine tandur niku kan enten cok bakal. Lah niku enten kendine nggih sami kersane hawa panase dados adem. Lah lajeng wonten degan nggih. Degan niku klapa tapi lasik nem. Niku simbole kelanggengan. Langgeng ingkang dados donga mugi-mugi kanthi piranti degan menika rezeki kawula dados langgeng, rumah tangga omah-omahan kawula dados langgeng. Lajeng menapa malih sing dipun hajatke dados langgeng. Lah kok hubungane apa kok iso langgeng niku? Lah nika kados klapa lah. Klapa niku tandure kan apa tukule kan saking wit mengke nalikane dawah niku saged kecampur kalih lemah mengke saged tukul melih, nanti mengke dados sageng mengke woh melih mengke dawah tukul melih sak piturutipun. Nah, dados simbol kelanggengan kalian simbol saking tombo. Pramila wonten ing kathah pacoban ingkang ngawujud penyakit menika degan niku biasanya damel piranti tombo. Nah menika amargi napa? Amargi degan niku wonten lebetipun tirta ingkang dipun wastani tirta suci. Amargi napa? Amargi toya niku dipun serap saking unsur tanah, saking akar-akar, mboten kok njur dijoki, mboten enten bolongan damel mlebuke banyu, tapi iso jerone wonten toyone ngoten niku. Salajengipun degan niku nggih simbol saking manfaat atosipun saged nguripi dhateng lintu. Nggih menika saking oyote nggih saged damel tombo mengke ngen batange nggih satange nika wite nggih saged damel napa nek kayu klapa wis gawe apa ngono lah. Obong-obong apa gawe bangun jembatan. Lajeng mengke blarake saged damel sapu, lajeng mengke saking tepese nggih saged damel keset, damel kerajinan, bathoke nggih saged damel pakan pitik, wadah pakan pitik. Mengke klapane saged damel santen ngoten niku. Sedaya saged wonten manfaate. Lah salajengipun wonten niku wonten wedang gangsal werni pancawarna niku wonten kopi pahit, lajeng kopi manis, teh pahit, teh manis kalian toya pethak, toya bening. Lah niku nggih sami wau sing sedulur papat 5 pancer. Gangsal niku nggih kados nyimpulake pasaran niku kan wonten gangsal nggih enten pon, wage, kliwon, paing, legi. Lah niku dongane
Mugi-mugi wonten ing weton napa mawon kawula saged pinanggihan rahayu kalih ing rubeda nireng sambikala. Artine nggih saged memperoleh kebaikan, dijauhkan dari segala balak di weton apapun. Lajeng nggih nyimpulake salat 5 wektu, lajeng rukun Islam nggih. Kleru aku kok. Kasih usah. Nah, lajeng niku wonten kopine. Nah, kopi niku kan nyimpulake saking Mbah Lanang, ingkang teh niku nyimpulake Mbah Putri. Nah, lajeng ingkang pahit niku nyimpulake pacobaan urip, mengke sing manis niku nyimpulake nikmate gesang. Nah, pramila wonten ukara utawi istilah satriya Jawa niku bejo cilaka bungah susah kudu siap kabeh. Nah niku kan kados teng gesang niku urip niku teng setunggal wadah niku wonten sing pahit, wonten sing manis, wonten sing weri-weri niku nggih. Kita sudah tetap bening sebagai orang Jawa harus siap menerima itu semua. Wonten lajeng wonten niku enten sekar pitung werna. Nah, pitu niku kan pun cetha nggih saking pitune mawon mengke dipun pendet pituduh, pitutur, pituntun sarta pitulungan. Pituduh petunjuk, pituntun nggih sami nggih petunjuk nggih, penuntun, pituduh, pituntun, pitutur nggih nasihat, pitulungan nggih pertolongan. Pituduh, pitutur, pinuntun, pitulungan. Lajeng wonten pitu niku nyimpulake dinten niku wonten pitu saking Ahad dumugi Setu niku wonten pitu. Dongane mugi-mugi wonten ing dinten napa mawon kawula nggih kang angsal karahayon kalih ing rubeda nering sambikala. Dapat semua kebaikan, dijauhkan dari segala balak di hari apapun. Ngoten niku. Salajengipun wonten gedang. Nah, gedang niku sakjane raja nggih ingkang paling sae, tapi ini sak-sake sing penting rada murah ngoten njur kula pendet. Guris-guris niku gedang niku ingkang sepindah nyimpulake rumakete paseduluran. Amargi niku kan setunggal tapi dados sak tandan, satu kesatuan. Terus misal dipun damel wonten griya mugi-mugi sing duwe omah dadi raket sedulure. Misal dipun teng paguyuban nggih raket sedulurane para anggota paguyuban. Misal di masyarakat nggih raket hubungane antar warga masyarakat. Terus ngoten dados nyawiji setunggal kados gedang sak sisir utawi sak tundun ngoten niku. Lajeng ingkang kuning niku nyimpulake prada nggih. Prada niku emas ingkang nyimpulake kemakmuran, kerezekian nggih. Terus ngoten. Lajeng nggih gedang niku nggih misal dipun damel mlebet wonten ing griya niku damel negosiasi. Misal nang mriku kok enten carane cara Islam ya wonten jine ngoten niku damel negosiasi. Dipun misal ana jine teguru ngono ora. Jine teguru mbejen kuwi kayak gedang ben mesti ben malah turu ben rumaket sedurane. Kok rasah kakak ngomong cokol gedang misal. Ngoten niku. Lajeng sami niki sami meh kados degan ingkang gedang niku saking batange, saking napa namine niku gedange nggih saking jantunge nggih saking godhonge oyote ditandur melih nggih niku nyimpulake kemanfaatan. Terus misal mungkin saking napa jenenge wite gedang niku kan lajar lurus mboten enten pange niku ibarate lajar niku kan lurus nggih saking ngandhap dumugi inggil niku ngibaratake niate dhewe niku tekate dhewe niku lurus dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Lajeng wonten gedange pun jelas nek gedange lajeng enten jantung kok teng Jawi jantung gedang kan teng Jawi mboten teng Lebet. Niku ibarate nalikane tiyang gesang nglampahi urip niku kedah dalam bertindak niku kedah mendahulukan hati. Pramila jantunge niku wonten ing Jawi. Lajeng napa namine wonten godhonge niku lah niki pun ketokan tapi niku diibaratke nyuwun perlindungan niku diibaratke tiyang menawi teng Sabin lajeng teng Sabin niku kok kejawan utawa kegrimisan niku berarti ngetok godhong gedang damel payungan
dugi ngriya. Niku kan melindungi dari air hujan ben ora mriyang ben mboten sakit ngoten niku. Ya niku simbol nyuwun perlindungan ngoten niku. Lajeng napa namine batang gedang niku kan nggih berlapis-lapis. Nah niku mengke enten berlapis-lapis napa tubuhe manungsa niku nggih sami. Lajeng niki enten cowek niki cowek niki sing jarang dibeto amargi abot. Damel nyambel. Niku nyimbolake linggayoni. Linggayoni asline nganu, asline napa? Jenenge oke? Sing kae? Alu niku. Umpang. Nah niki ora duwe soalnya kadhe cowek wis nggo cowek ora apa-apa. Niku nah niku ibaratnya ngeten niki rada alon. Niki kan linggayoni ini kan bolongan loh. Bolongan iki. Lah niki bolongan iki sing estri, lah niki sing rada kados timun niku nganu. Lah sing ngeten iki sing watu. Lanange, lah wedok lanang dadi manungsa ngoten niku. Lajeng niki namine loro blonyo. Niki patung pengantin Jawi ingkang biasa wonten ing pendopo utawi teng keraton nggih. Niki nyimbolake kemakmuran, nyimbolake kerezekian, nyimbolake kerukunan rumah tangga ngoten niku. Lajeng wonten mulih jajan peken. Jajan peken niku jadah pasar niku kersane rezekine kados wonten peken pit isuk tekan tutupe pertukaran rezeki niku terjadi terus menerus ngoten niku. Lajeng wonten beras nggih. Beras niku nyimbolake Dewi Sri, Dewi kerezekian ingkang maringi rezeki. Wonten ing paham Hindu Jawen. Nah, beras niku nggih saged damel simbol napa namine apa jenenge pari kan merundukne ngono apa jenenge? Mentiyung. Nah, mentiyung niku ngibaratake terus tiyang niku mboten angsal ndangak kedah mentiyung ngoten ora kowe meneng wae dun mboten angsal ngoten niku hormat mboten pareng. Lajeng nggih nyimbolake persatuan nggih dados menawi nalikane dados setunggal-setunggal niku tasih upa niku kan dereng saged dipun manfaatake ananging mestawi pun seprapat kilo setengah kilo pun dados pun saged dipun manfaatake diliwet ngoten niku. Lajeng wonten lilin niku damar nggih, damar murup ibarate ingkang sepindah niku kok warnine abrit niku karang turahane nggih abrit niku kan mendet sing ngincina. Terus nek sing warni abrit teng Cina niku nyimbolake kemakmuran. Mulane wong Cina niku sugih-sugih. Ngoten niku. Hah? Lajeng wonten murupe mungkin nalikane murup niku nyimbolake urip iku urup. Mungkin nalikane lilin sing alit ngoten mungkin kita pas rapalan sastra jendra mungkin dipun uripi nggih. Mungkin bakale murup senajan alit saged menebar manfaat, menebar penerangan dados saged madangi ngoten niku. Lajeng wonten nek minyak serimpi kalih air mata duyung mboten usah dietang nggih. Lonceng mboten usah dietang niku wonten karo tarot mboten usah dietang. Niku wonten sabda palon nggih mboten usah dietang. Lajeng wonten minyak warni pitu nggih mboten usah dietang. Salajengipun wonten tigan. Tigan niku gambile nyimbolaken gesange manungsa niku wonten tigang alam. Ingkang pertama niku alam purwa. Alam purwa niku saderenge kita lahir saking alam azali dumugi alam kandungan nggih kita lahir kados sakniki niku alam madya mengke wonten sampune kita seda wonten alam wasana kados ngoten. Dados tigan niku kan saking tiga dados enten kulite, enten putihe, enten kuninge. Salajengipun wonten arta niku artane sewu niku tegese nuwun sewu dados nuwun sewu dhateng para pepunden, dhateng para leluhur, dewa-dewi ingkang rumeksa wonten ing tlatah nalikane kita ngadhaken nggih
nglampahi ritual adat. Dados sewu niku maknane nuwun sewu kalian dados arta panggenep. Arta panggenep niku damel genepi mbok menawi wonten sesaji ingkang kirang kawula genepi ngeten iki kalian arta panggenep. Lajeng wonten dupa, nek dupa pun jelas nggih niki nggih. Lajeng niki wonten bekakak. Niki ora patek apik tapi yo ngeten iki. Iki tiru ning keraton niki bekakak niku saking tepung ketan niki ingkang jaler kalian ingkang estri. Nek jaman riyen kan jaman primitif ingkang dados sesaji utawi tumbal niku kan menungso asli nggih, damel tumbal proyek atau tumbal apa. Lah sakniki kan dipun gantos kalian ngeten iki. Kalian simbolisnya ngeten iki. Pramila mungkin enten ritual nyembelih bekakak niku biasane patung pengantin ngeten iki sing disembelih damel bangun jembatan apa damel napa. Niku wonten kendi warni 7 sampun niki lilin lah niki bubur coklat putih, abang putih, merah putih niku pun cetha nggih sing abrit. Nggih merah niku kan darah merah saking sinten ibu. Nah mengke niku kan sel telur. Nah mengke ingkang petak ingkang putih niku darah putih nggih. Getih putih niku saking rama saking bapak. Niku sel sperma nalikane nyawiji dados tunggal mengke dados tiyang dados bayi dados ngoten. Nah salajengipun saderenge kita ngujubaken utawi ngrapalaken damel sesaji nggih niki damel pangertian riyen ampun ngantos keliru menawi ngrumat utawi memperlakukan pusaka ingkang sepindah pusaka niki nalikane dipun pendet niki damel etika misal dipun paringake kalian tiyang ingkang langkung sepuh langkung kinurmatan niku kita sing napa namine nyepeng pucuke lajeng ingkang nampi niku ngen pangkal lah ngeten niki kita sing luwih alit niku sing gocek mriki mengke nek sing sepuh maringke sing nem nggih walikane sing inggil panjenengan nggih kula nampa sing mriku lah ngeten niki pucuke niki nggen Mas Arif Kabunan niki gaya Jogja, gayaman Jogja niki gading ini di total sekitar 3 jutaan terus niki sedaya nek di total pun Pajero nyicil tapi maksudnya niki 150 nek niki nggen bejen niku 150. Nah, menawi badhe mbikak pusaka semindah ingkang asta kiwa ingkang dipun cepeng yen mriki nggih gulune lajeng ingkang asta tengen niku kados ngeten jempole tengah ngeten mengke niki jempol niki fungsine damel nyurung tek ngeten niki lajeng sak sampunipun niku menawi mbikak niku posisine ngeten nggih mboten ngeten dudut arit iki dudut apa bendo nggih mboten nggih sanes utawi ngeten mboten niki simbol perang kalian simbol senjata tajam menawi pusaka lah ngeten niki posisine ke atas terus ngeten niki disurung sithik niki ampun ngantos buka utawi dudut keris ngeten mak trek ngoten niku utawi mak srot ngoten niku merusak gilah dados kedah alon-alon sing dipun tarik niku mboten niki didunke ngeten tapi pewarongkonipun ingkang dipun tarik minggah ngeten niku. Nah, lajeng sak sampunipun posisi ngeten saged ngeten nggih teng ajeng saged miring menawi ngeten niki ingkang sepindah ampun dipun cepeng ngen bilae dinyuk-nyuk ngeten niki niku yang sepindah warangan niki wonten racun nggih ingkang asma arsenik cairan sianida niku fungsine ingkang damel mengeluarkan pamor dados misah niki enten warna corak niki kan putih lah niki kan enten sing hitam niku lah niku damel misah niku enten arsenik utawi sianida sejenis sianida ingkang termasuk obat apa keras zat keras ngoten niku. Nah dados ampun dipun cepeng ngeten njuk mek gorengan dimplok ngoten
gadget. Menawi nggih niku menawi kok enten kayak ngresik keris kok kebeler njuk mriyang niku mboten kok njur metu jine apa priye niku infeksi amargi wonten zat arsenik ngoten niku. Ngoten niku. Nah, nggih ampun dipun ngeten iki kecuali nek pun diminyaki nggih mboten napa-napa nek asik bar diwarangi kok di ngeten-ngeteke cok mateng ngoten niku kados ibarat nek dhewe ngambu niku lho apa parfum sing ana alkohole kan rada mateng ngoten niku kan rada ngelu. Nah ngoten niku. Mangke menawi dipunlebetake malih posisine nggih sami niki anteng pokoke sing mlaku niku warangkane niki dimandhapke ngeten iki. Nah ngeten. Nah terus enten sing ketinggalan nalikane buka kan ngeten to. Niki damel etika nggih dipun ngeten niki. Nah sasampun ngeten posisine dipun ngeten niki simbol guak sengkala, guak energi negatif saking awake dhewe sing kanan ngeten iki. Ngeten iki. Terus cara rada cepete ngeten. Kan letak pendet tak niki dinget-ngetin damel penghormatan sasampune ngeten lajeng ngeten wak ngeten terus kayak nembe ditonton ngeten iki. Bacok ya pegel. Lajeng dipun lebatake malih. Lah pun aman. Ngeten. Ngoten niku ceritane. Waduh. Nah, sak sampunipun niki kula skip riyen kula pasrahaken dhateng moderator Kyai Ngahadun Jadab. Monggo. Gaman sekti. Matur suwun Widoro babagan jamasan pusaka sampun Widoro sampun kelampahan lan kali berbagi ilmu nggih sing kula dereng ngertos soalé. Oh, nggih. Kita berbagi ilmu pengalaman men ngertos maksudipun lan tujuanipun. Nah di Jawa salajengipun inggih menika Kidung Wahyu Kolosipun ingkang badhe dipimpin Kang Muhammad Rofi Darso Pangeran Kaula Sumanggaken. Habib Ferry. Habib Ferry monggo Wahyu Kolosipun panjenengan ingkang apal monggo. Ki Imranji sumangga Ki Imron. Monggo. Kang Rofi nek mboten sesarengan ngoten mawon. Ngan mawon nggih, sinarengan, sesarengan. Sesarengan. Monggo kita distal. Nang YouTube iki web ini diumpake dhisik. Web ini direpake sik. Web ini ketoke mati. Ora bismillah sampean. Niki ingkang ngawiti niku Habib Ferry Baabut wonten ing Padepokan Merangi nggih. Kok ana Kidung Wahyu Kolosebo ngoten niku. Koplo, kasih koplo. Musik. Ono iklan Shopee nih barang kok iki. Lakunis tomo ya wara
setan gentayangan tansah gawe rupedo ini kepupus sing jaman ingsun ngira kening samurga ngatur dadane podo saben pula sing neto ilaran sekawalasan ingkang paring kamulyan sangya jati pangeran jiwaku kalbu samudra kuning wau tumuju datang Gusti datang amur podo mati manunggaling kawula Gusti rentekake bakal mati mugi ingsun piranti saring perwito maneka warna prodo bangun praja sampurna sangkala mitra muksa ana pendunya sirna yasirasa margiko den satya pusaka kalima sanga yati dati mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita hidaya pawasana yang manjing sikra ampun sepuh butuh dan iso pandana kagum sumringga jataya waya sanyo tata sempata wiratama kataman wayu kala kondo arum surat duka kumelung inulan niat ingsun kang itu sabdo kang luhur dikae sang yang agung sing tresno tanda luhing mitra rasa rasane ati kagya kita kang suci Joko mantra kondang dadi pepandang bagaing sang